Kula niku lek ngaji teng lapangan niku isin Pak Lurah. Mergo lapangane sakmene mbane sing teko mek sakmene. Sampeyan kleru ngundang Pak Lurah. Iki cara sing kok undang Gus Idam gak sedeng lapangane iki. Mbasa sing ngundang Lukman ning pinggir titik. Hei. Ya Allah, gene turah sakmono kae lho. Ya Allah, cara jenengan ngundang Monata ngono ya kebek ya. Cara ngundang Adila. Para hadirin wis pokok bareng-bareng hadir teng mriki niate ngaji. Kula badhe ngaturne setunggaling dawuh Kanjeng Nabi niki mangke lek empun kula aturne kula anggap pengajian selesai. Mergo kula teka urung dikai madang. Wong kula wau niku enek sing WA di Sherlock. Terus bareng ngono tanglet, Pak Yai mangke jenengan pinarake teng pundi? Teng lapangan apa teng pundi? Terus bareng lo tak bales, lah aku tamu kok takoni, lah kok pinarakne ning ndi? Aku yang ngono. Duka sapa? Tapi duduk Pak Lurah. Lek Pak Lurah profile aku roh karo garwane sandingi mobil abang. Saugih Lurah Janti ki di mobil. Para hadirin, Kanjeng Nabi dawuh arbaun man u'tiyahunna faqad u'tiya khairayid dunya wal akhirah. Arbaun utawi perkara papat iku man utawi sapane wong iku u'tiya den paringi, iku u'tiyahunna den paringi sapa man hunna ing arba'. Faqad u'tiya mongko teman-teman den paringi sapa man khairayid dunya ing kebagusan loro nang donya wal akhirati lan akhirat. Eneng perkara papat dindi wong janti kok kagungan perkara papat kuwi mongko wong kuwi karo Allah diparingi kebaikan nang donya kebaikan nang akhirat. Angger wong janti duwe papat perkara kuwi mongko wong kuwi oleh kebaikan dunya oleh kebaikan akhirat. Papat niku sing pertama qalbun syakirun, ya kuwi wong sing duweni ati sing akeh syukure. Wong janti lek pengin oleh apik dunya apik akhirat siji atine sing akeh syukuri. Nyapa to awake dhewe urip ning donya kudu akeh syukure. Nggih sering kula aturne manusa niku karo Allah teng donya tidak akan bisa menghindar dari tiga hal. Enek perkara telu sing jenengan ora iso menghindar saka perkara telu niku. Siji masalah. Donya niku karo Allah niku dijadikan tempat masalah, mula sing akeh syukure. Sampeyan ning janti urip gak pinter syukur, sampeyan kegulung karo masalah. Sampeyan ning donya aja golek ayem ki nang swarga. Lek ning donya ki isine mek masalah tok. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak masalah, ra duwe duit kakean duit. Donya ki panggenane masalah. Mula lek sampean saiki roh PBNU ki ya rada gemberah, ya pancen donya. Nah iki PBNU ki gemberah Suriah karo Tanfidiyae niku ya rada eger-egeran, ya pancen donya. PBNU lho masalah. Apa meneh lurah? Lah iya ta urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya bar dadi lurah ya. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Lho nggih. Sampe ning donya ki wis ta ora usah kaget, pancen donya ki panggenane masalah.
ayem ki ning swarga. Lho ning swarga ki blas ra ning masalah. Wong ning swarga ki urip terus ra iso mati kok. Enom terus ora tuwek. Ning swarga ki umure manusa iki kabeh padha sekitar 34 tahun. Lho tenan. Nuwek nak enek. Amek jenggotne putih nak enek. Leh. Umure iki 34 tahun ning kono ki. Jadi ning swarga lho, swarga paling endek niku tak hadis didhawuhne. Wong sitok niku besok nang akhirat duwe 300 pelayan. Bedina ki masakne jenengan 300 porsi, satu pun tidak ada yang sama. Tiap hari sampean dikai minuman 300 macam, satu pun dari minuman pertama sampai ke 300 gak enek sing sama. Kuwi lho. Nek ning kono ki wong ki bojone 73. Oh. Lho, sing 72 widodari, sing sitok ki bojone dhewe. Sapa muni apa kuat ya? Ning kono ki yu tenan, Pak. Ning swarga ki sedina ki wong ki iso kuat iya uuke ping 100. Nyak uuke lho. Ping 100. Dan ini wak polisi coba nama edw hoi hei sedina ping 100 umat. Lho sapa muni pretel kamu? Hei. Ngawut ta sapa kuwi? Iki bojone sapa muni pretel iki? Ngene lho yu, manusa ki seorang ngene iki. Manusa ki teng swarga ki dhuwure niku 17 meter punjul, Pak. Ambane ki 3,5 meter yu. Lah terus ngonakane pirang meter yu. Masa ta iso sampe pretel kowe iki lho. Sak meter punjul yu. Kok pretel kowe iki? Lho tenan, mula urip ning donya aja kebujuk karo donya. Donya ki wis masalah terus. Nah akhirat iki pancen penak tenan. Lho, yo. Sapa sing muni pretel iki? Iki masak apa to wong ambune teko kene iki? Masyaallah. Pentok. Duh, kere. Jan mening iki jan iki. Lha tenan. Dadi lek ning donya ki lho swarga ki yo sok men iki yo ning swarga ki enek mendung putih yo. Ben dina ki mlaku. Gek mek muni ngene, pengen apa? Ngono tok. Sampeyan muni rujak ceblok. Pentol sing sengak ceblok. Masyaallah. Swarga ki masyaallah. Lho sampe nalikane Allah niku ndamel swarga namine swarga Aden. Bar damel niku Allah nimbali malaikat Jibril dalem Gusti aku tas gawe swarga jenenge swarga Aden. Kontrolan menawa nek sing kurang bener niku tak benakne. Padahal Allah nek gawe mesti sempurna. Akhirnya malaikat Jibril nuju swarga Aden. Ajenge mlebet ki ning gapura iki nek cahaya begitu indah. Malaikat Jibril langsung sujud, Pak, diangkit niku Allah saking endahe. Terus akhirnya enek suara, ya Jibril irfa' ra'saki. Hei Jibril, ngadeg aja sujud. Ngadeg aja sujud lho. Terus akhirnya Jibril takon, sapa sampean? Akhirnya dia dawuh, aku ki widodarine Allah. Jibril langsung subhanalladzi khalaqaki, maha suci zat sing dadekne awakmu. Lah apa cahaya sing begitu indah kuwi mau? Lah kok widodari jawab, itu cahaya yang keluar dari kedua bibirku. Lambene widodari iki sampe malaikat Jibril meh kepencut. Kuwi lambene yu.
urung bokongi. Tapi yo ora pretel yo. Duh tenan niku, Pak. Mula sampe Kanjeng Nabi dawuh lau bazaqat wahidatun min lau bazaqat wahidatun minhunna fid dunya la sarat miskan. Kok enek widodari kuwi idu nang donya cuk. La sarat miskan. Dunia itu akan menjadi misik, akan menjadi parfum, Pak. Kayak ngono kuwi idune yo. Beh tenan yo. Ndahne yo anune yo. Itu gambaran swarga, tapi lek donya mboten. Donya ki pancen ad-dunya daru ta'abbal anak. Donya ki panggenane kangelan, donya ki panggenane masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Basa rabi ki ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk. Tas sukane jilbab robani jaluk robina. Masukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu jaluk 3 pintu, tukane 3 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhire rabi 5 sasi ki sing lanang kuru lho kok 7 sasi malah mati. Tenan kaya susahnya apa dereng rabi eleh. Ya terus lek rabi ayem. Rabi tenan kok sing wedok kaya ngono ki modele. Wonge teko. Apa wonge sing muni pretel ki mau? Nggih, tenan. Urung di anak bingung jelek di anak ayem. Dokter sak Kediri, dokter kandungan ditelepon di WhatsApp, panggah ra iso meteng. Saene resep ditebus gak meteng. Karo Pak Lurah diomongi kono lho golek dukun mlayu nang Gunung Merapi, keprujut Mbah Marijan mati. Gunung Semeru ora jodoh gue, akhire gak duwe anak bingung. Akhire karo Allah dikersakne duwe anak tenan ayem. Anake nakale. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh. Dina-dina mek glegeken. Wandile abuk. Ombe apa le opi miyeng. Enak ya. Ayah njaluk le, ayah pekok. Wis ngene iki donya iki yo. Sing ngene iki donya wis masalah tok. Mula jenengan tak meseni urip ning donya iki ora usah iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih iki ya ndek masalah. Rumangsamu sing omahe tingkat kuwi 3 kuwi ayem. Iya, ya ndek masalah. Sing omahe. Wila. Wis sing omahe. Wis sing ndek omah para batin cangkemmu omong apa? Lah, donya yu. Wonge gak enek. Lah. Omah kaya ngono iki sampe wong enak enek. Nek to name apa ya jauh omah? Doja iki ngono kuwi. Lah rumah samu tanggamu sing tumpakane pajero ki wong ayem, ki wong kemeng. Lah, kowe lek ditanggo numpak pajero liwat ngarepamu lek muni matan iki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng liwat. Padha yu. Donya kaya godhong suruh siji alus siji kasar lek kok geget padha pahite. Donya kaya wong bal-balan ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mesti entuk bal kon ngoperne kancane lho. Delok wong bal-balan ning lapangan Janti kuwi. Mau berbal mesti entuk bal tak ngerti cekel digo mulih gak oleh. Dioperne mari dioperne diuberne. Lah lek kok uber nyapa kok operne iki lho. Aku ndelok wong bal-balan iki kayak wong kuwuk to rumah saku aku yo. Lha sampe delok kalau bal kalau diuber kaya ngono iki lho. Lah ya ngono kuwi donya. Ora didagangan bingung. Wis ngono kuwi. Nenek uang numpak Kijang Innova liwat sawah.
ning sawah sore-sore roh wong unduh sawi. Sing wedok ning jero Innova muni ngene sing lanang, ya Allah. Nyawang wong wedok karo wong lanang suami istri unduh sawi kok melek. Yo kok ayem yo ya. Cara awake dhewe sawah, sore-sore iso ning sawah nandur sawi iso unduh sawi. Jere sing numpak Innova. Lha kok sing unduh sawi lho kok nyawang sing numpak Innova. Ya. Cara awake dhewe duwe Innova, sore-sore iso mlaku-mlaku numpak Innova yo ya. Tibakne wong loro padha pekoke. Jere sing unduh sawi sing penak sing numpak Innova, jere sing Innova sing penak sing unduh sawi yo ngono kuwi donya. Yo. Donya is jan tenan to. Genah ya yo ya. Mula rasa iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing kok anggap ayem kuwi lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, sampean gak ero. Dong nggih to, saiki lah gambaran. Coba lah ning dhuwur ka wong kurang apa to duwite wis koyo ngono kae. Uripe ki mek masalah. Hari ini kula ya Allah dadi warga NU ki yo prihatin. Masya Allah. Mereka yang duduk di sana sebagai orang tua wis gemberah, Masya Allah. Ya sing ngene iki donya. Mula urip ning donya ki lek pengen oleh kebaikan sing akeh syukure. Rumah tangga ki lek pengen tenang, sakinah, mawaddah, warahmah, sing pinter Lah piye carane syukur? Siji dieling-eling. Syukur itu sederhana. Syukur ki duwe matur nuwun nang Allah. Carane syukur wong rumah tangga siji, keinginan harus diukur dengan kemampuan. Urip ning donya aja ngoyo. Yo. Sampeyan pengen apa oleh tapi deloken suamimu ki lho penghasilane pira. Aja ngoyo. Pak, sampeyan pengen apa oleh tapi deloken pira to bayaramu. Aja ngoyo. Pingine tuku Vario rego 26 juta, lek duwe dhuwit tuku tapi lek dhuwitmu mek 3 juta, aja tuku Vario yu, tuku Grand ae. Mergo numpak Vario janti wates teko, numpak Grand janti wates ya. Lho, urip ki sing penting fungsi, gak usah mikir gengsi. Kowe lek nuruti gengsi, 3 miliar ndak cukup, tapi lek nuruti fungsi 3 juta cukup. Urip yo aja nuruti gaya hidup, urip ki nuruti kebutuhan hidup. Kuwi lho jenenge syukur. Kene nek wong wedok ngoyo nenek. Wong ya teko. Kacamataan apa ora? Aku wingi nani ngajine Tulung Agung, wingi kacamataan apa ora? Lah kok sing kacamata cowok poti kabeh to. Lha nggih to. Lho lek mampune grandnya apa kok ngoyo-ngoyo ki lho. Kuwi jenenge sederhana. Keinginan harus diukur dengan lho ngono. Pingine tuku kijang Innova, duwe dhuwit tuku tapi lek dhuwitmu mek 10 juta, aja tuku kijang Innova, tuku Suzuki Cherry ae. Mergo numpak kijang Innova ora kudanan, numpak Suzuki Cherry ya ora kudanan, padha to? Malah Suzuki Cherry rego 10 juta kuwi iso mbleduki Innova. Akeh wong numpak Innova gregeten mergo kebledukan Cherry 10 juta kuwi lho. Cherry lek 10 juta wis suwelek atik mbeluk to. Bene penting kan mbleduki. Aja ngoyo, kuwi jenenge syukur. Yo. Ngono lho. Pingine tuku jam tangan rego 1 juta, punya uang beli. Tapi lek duitmu mek 100.000 tuku jam tangan 100.000 ae, aja ngoyo. Keinginan harus diukur dengan kemampuan. Mergo nyapa jam tangan sing 1 juta saiki jam 9, sing 100.000 ya jam padha. Apa lek sing 1 juta jam 9 kok 100.000 jam 8? Nyapa ta yu jam kok terlambat sak jam ya ngono kuwi yu. Jam ki lek murah mlakune kalem. Kuwi krungu apa ora sing kacamataan ki? Kuwi sing muni pretel ndang iki.
aja ngoyo. Pingine tuku TV gede 45 in, duwe duit tumbas oleh. Tapi lek mampune 12 in, tuku 12 in ae aja ngoyo. Mergo nyapa sing 45 in Indosiar Dangdut Academy, tulung didelok sing 12 in Indosiar ya Dangdut Academy, padha. Apa sing 45 in dangdut 12 in sponsor ae? Nyapa ta YouTube kok sponsor ya ngono ki YouTube ki lek cilik dileboni dangdut ra sedeng. Kuwi lho wong janti rungokno kuwi. Aja ngoyo, engko olehmu oleh kebaikan donya, oleh kebaikan akhirat. Mergo sampean gak ngoyo ki jenenge syukur. Yo. Pingine lek metu-metu mambu wangi. Pingine tuku Rexona. Lek duwe dhuwit tuku Rexona ben wangi. Tapi lek ra duwe aja ngoyo yu, golek kemangi ae. Mergo Rexona ditemplekne kelek wangi, kemangi dieplok templekne kelek ya. Malah kemangi kari nambahi timun. Kuwi carane syukur. Lho tenan. Lha apa muni mosok to Pak jajalen. Wong bojoku tau kok tak penjajal ya mening kok. Lah saiki ora wong janti, ora wong Blitar, uripe ki ngoyo. Duite 3 juta sing digayo 26 juta akhire kredit. Wis. Kredit ki sanga tembung mlungker karo nyedit. Lho sampean kredit apa gak oleh-oleh? Lek sampean koyok mas polisi, mas tentara monggo. Karena mereka punya penghasilan pasti. Mergo wong kredit ki diminta setor mesti, lek penghasilanmu gak mesti goncang. Lho lek polisi tentara monggo. Lah banser kok kredit. Padha seragame tapi beda penghasilane. Lah lek iki ya mening gajine mesti ya ning ae. Wong kemek medina oleh berkat. Lho iya. Monggo lek sampean diangkrengane penceramah kok kredit. Ya lek sasi mulut rame, bakdo mulut sepi. Lek wis sepi lho sing dikek pasok apa? Wong mek kuli bangunan kadang nek sing ngongkon kadang ora kok kredit. Wis, sapa muni la iya imo. Omong ana bojomu yu. Lho nggih. Mergo wong kredit ki siji gak oleh lara. Gak oleh lara karena sampe nek lara berarti gak nyambut gawe, nek gak nyambut gawe wong diminta store mesti kok. Gak oleh prei. Wah, abot wong kredit iki. Nomor loro sampean iki lek kredit secara harga wis kalah. Mergo nyapa kula ki duwe dulur tuku Innova ki 140 juta Pak Lurah. Dikredit dadi 220. Lunas 3 tahun didol payu 120. 3 tahun rugi 100 juta. Setahun rugi 30 juta. Aja ngoyo. Ngono lho. Yo. Aja ngoyo. Ora kuat tuku motor rasa tuku nggih montore maratuwa ae. Bensin kebek tumpaki bensin entek balekno. Lek maratuwamu takon lho lewat tumpaki tok ora tukane bensin jawaban ya keinginan harus diukur dengan kemampuan. Mampuku cek numpaki tok rong mampu nukokne bensin maratuwamu langsung mantu lek pekok yo ngene iki. Lho nggih usah muni masuk ya. Lho nggih. Yo keinginan harus diukur dengan Lho nggih donya ki wis mek ngene iki sampean ngoyo kok ayem ya ora kok rewangi kredit kok ayem ya ora. Malah Imam Ghazali ki dawuh manusa ki lek pengen ning donya tenang siji kula duduhi aja terlibat karo urusan polisi. Ngapunten Mas, ngapunten iki Imam Ghazali dawuh sampean iki lek wis ning donya jadilah warga negara yang baik. Maksudnya Imam Ghazali ngoten, jangan terlibat kasus narkoba, jangan terlibat kasus hukum. Sampean kok lek terlibat nangis sampean kok dicekel polisi.
Lho nggih, iku Imam Ghazali dawuh teng Ihya. Uang ki wis kemlelet ning donya, eleh dicekel polisi, nangis. Jadilah warga negara yang baik. Numpak sepeda motor, helman, duwe SIM. Boleh kadung kena tilang, nangis. Tenan, aja urusan karo polisi, jangan urusan karo hukum. Jadilah warga negara yang baik. Mergo nek wis terlibat kasus hukum, kula ki duwe kanca ngapunten, pengusaha, Pak. Pengusaha mebel, tuku kayu niki mboten ngertos Mas polisi. Lho kok tibane kayu Spanyol lho, separuh nyolong. Lha kok sing separuh ki colongan. Cuwekel sing nyolongi, sing nuku sapa nika? Kanca kula gak ngerti diangkut teng Polres Blitar iki. Wonge kemlelete. Winginane medal cerita, ya Allah Pak Lukman gak etik doyone wong kecekel polisi. Koplok aku dicekel ning Polres lho lak tenan to. Jadilah warga negara yang baik. Mula urip ning donya jadilah warga negara yang baik ben ora terlibat kasus hukum. Nomor loro, jaga kesehatan. Dari Imam Ghazali. Wes manusia iki kadung diuji lara. Tenan, Pak. Wes jaga kesehatan. Ya kula barang niki ya wis usia sakmene gula dikurangi, Pak Lurah. Jadi kula kopi mboten purun, teh mboten purun, tapi lek gulane tak gawa mulih Pak Lurah. Jadi aja gakne wedang kopi, aja gakne teh, aja gulane sampean wehne, tak gone mulih. Kula karo bojo soalnya rawan diabetes, ngoten lho karepe bojo kula ki. Tak jaga. Mulai kadung kena diabetes, Masya Allah, kadung kena ginjal, kadung tenan. Mula Imam Ghazali urip ning donya, jadilah warga negara yang baik. Nomor loro, jaga kesehatan. Nomor telu, aja kakean utang. Wong iki wis kadung kedelep karo utang, peh. Wis kadung angel mentase, mumet urip wis kakean utang. Rono petuk sing diutangi, rono kandhe dalan awakmu. Lho tenan wong lek kan tenan. Mula tenan urip sederhana ora usah kakean utang. Lek terlibat utang angel mentase wis. Tenang. Artine ngene Imam Ghazali, kowe ning donya kok gak ndek masalah hukum, gak ndek masalah kesehatan, awakmu dadi warga negara yang baik, awakmu sehat gak ndek utang. Niku Imam Ghazali donya kaya tekmu kabeh. Bon, niku mawon. Bu, keinginan harus diukur dengan gak usah wis. Tapi kredit oleh, tapi sampean kok kepondel-pondel engko. Nang rumah tangga ke sing ambruk ya mergo ya kasus HP iki hutang piutang kuwi. Nomor loro, carane syukur piye? Urip ning donya nyawang wong sak ngisormu ing dalem urusan bodo donya. Aja nyawang sak dhuwurmu. Ungzuru ila man huwa fauqakum wa ungzuru ila man huwa asfala minkum wa la tangzuru ila man huwa fauqakum. Kowe iki urip ning donya nyawang wong sak ngisormu ing dalem urusan bondo donya, aja nyawang wong sak dhuwurmu. Awake dhewe iki gak pinter syukur mergo nyapa urip iki nyawang wong sak dhuwure ae. Sama nek nyawang wong sak dhuwure sampean gak akan sadar apa yang diberikan Allah datang panjenengan. Kula sering ibaratne ngeten, enek wong lanang karo wong wedok numpak sepeda pancal. Krana dalane munggah, sing wedok diomongi, "Dik, mudhuno aku ndak kuat mancal." Akhire sing wedok mudhun, sing lanang ya mudhun. Sepeda pancal ki dituntun krana dalane munggah. Enak-enak nuntun sepeda pancal dumadakan kok mburi. Enek wong lanang karo wong wedok numpak Supra X 125 wing. Jadi sing wedok sing numpak sepeda pancal jawil ngene sing lanang ting ting ya nyapo. Cara awake dhewe sugih iso tuku Supra X 125 iso wing. Sing lanang muni lha kowe ngengkel mungkin biyen awake dhewe iki rasa rabi pacaran ae. Lah nyapa to ya? Lah kowe tak omongi to netonmu wage netonku paing. Geyeng iki ora yo neton kere. Jere wong sing numpak sepeda, wong sing penak iki sing numpak Supra X. Lah sing numpak Supra X nyeng 2 kilo lah kok udan deres. Sing wedok jawil ngene selanang, ya hutan ya. Akhire ngiyup ning emperan toko tutup. Enak-enak ngiyup dumadaan koetan
enek wong wedok jilbaban kacamataan lah kok nyetir Avanza sing lanang nang sandinge uwing jirine sing numpak sepeda motor mong sing yo jawil gini sing lanang ting ting ya nyapa cara sugih iso tuku Avanza iso uwing udan barang nekat jere sing lanang lha kowe tak omongi to kowe mbiyen karo aku kan ora gathuk jane lek pacarane ora apa-apa lek rabi ra dadi lah nyapa lha kowe karo aku ora yo ngalor ngulon iki ora yo marakne kere jere wong sing numpak sepeda wong sing penake sing numpak motor lha tibane sing numpak motor ki duduk wong penak jere wong sing numpak motor sing penak sing numpak iki lho wong lek nyawang sak dhuwure. Lah sing goblok iki sing numpak mobil, lah kok salipan karo sing numpak sepeda motor. Sapa sing numpak sepeda motor? Roh wong numpak sepeda motor mak kriek. Lah kok sing lanang iki sing disetiri sing wedok. Lah kok muni ya anu Dik, nyapa ya demi Allah. Cara aku lah ijol-ijolan, aku gelem kok ijol-ijolan karo sing numpak sepeda kuwi mau. Loh. Lah tibane sapa sing numpak mobil? Ya Allah, tibane sing numpak mobil pendak dina Rebo kudu ning Malang mergo nyapa? Cuci darah kena gagal ginjal. Jere sing numpak mobil wong sing penake sing numpak sepeda pancal. Sing numpak sepeda pancal iki mbege iki wong loro iki. Dadi sing numpak mobil iki milik. Sepeda iki ya welek kriek, sepeda iki ra nek rime. Enek rime tapi rem E. Rem E iki biar arep nabrak jika ngerem cangkeme. Jadi peda paling elek ki rem E, Pak. Mergo arep nabrak jika ngerem cangkeme. Mula jajal ada wong janti ning sawah kok pedhok kancane ning sawah pedae gak enek rime. Sama ngomong ngene, Pak De remmu ki rem E to. Rem E piye karepmu lah mbok sing mbok gengerem ora ya cangkemmu. Jadi sing numpak sepeda sing penak, sing numpak motor, jadi sing numpak motor sing penak, sing numpak mobil. Kuwi lho yo manusa ki lek nyawang sak ndhuwure ora akan menemukan bahagia, ora akan menemukan ketenangan. Urip ki aja nyawang sak ndhuwure, urip ki nyawang sak ngisore. Bu, jenengan diparingi karo Allah mah tingkat syukurana nyawang sak ngisore. Alhamdulillah Dik, omahe dhewe tingkat, mudhun. Omah sebelah ki lho ora tingkat lho. Sing ora tingkat ya ngono mudhun. Alhamdulillah Dik, omahe dhewe kok ya wis dikeramik, wis dipelur. Omah sebelah ki lho durung dikeramik, durung dipelur lho. Mudhun, ayem sampean kok. Sing durung dikeramik dipelur ya mudhuna. Alhamdulillah Dik, omahe dhewe durung dikeramik, durung dipelur kok ya wis kena dinggeni atik-teke dhewe. Omah sebelah ki lho Dik ngontrak. Lah sing ngontrak ya muduna. Alhamdulillah Dik, awake dhewe rumah tangga ngontrak kok ya iso ngontrak. Omah sebelah kuwi Dik 20 tahun panggah melu maratuwa. Muduna. Sing melu maratuwa ya muduna. Alhamdulillah Dik melu mak ya ora krasa ya wis 20 tahun. Atik emak iko wenyih masalah lu Dik. Kowe roh mas sebelah kedek nyapa? Kabare iki transmigrasi nang Irian Jaya gretean lek ra kerasan. Muduna. Ngono lho. Paringi karo Allah iso ndek mobil, disyukuri, mudhun. Alhamdulillah Dik, awake dhewe ning ndi numpak mobil. Omah sebelah lho ning ndi numpak sepeda motor. Lho mudhun. Sing numpak sepeda motor alhamdulillah Dik ning ndi numpak sepeda motor. Omah sebelah ki lho ning ndi numpak sepeda pancal. Lho. Mudhun. Sing numpak sepeda pancal alhamdulillah Dik ning ndi kok numpak sepeda pancal. Omah sebelah lho ning ndi mlaku. Syukurana. Sing mlaku mudhun. Alhamdulillah Dik ning ndi mlaku kok ya iso mlaku. Omah sebelah ki lho kabare kena asam urat 4 sasi ndak iso mlaku wis. Mudhun, sing kena asam urat iso mlaku muduna. Alhamdulillah Dik 4 wulan ndak iso mlaku kok ya jek urip. Omah sebelah wingi diumumne innalillahi. Bener dawuh Kanjeng Nabi, manusa ki lek pengen syukur sing nomor loro kudu nyawang wong sak ngisore, aja nyawang sak dhuwure. Sampeyan nek nyawang sak dhuwure kaya wong numpak sepeda, nyawang numpak sepeda motor, dia gak akan merasa nikmat punya sepeda motor.
Lho tapi lek sing numpak sepeda motor nyawang, numpak sepeda panjang nyawang sing mlaku merasa dirinya diberi oleh Allah akan wujud nikmat sing jenenge Bu, carane syukur keinginan harus diukur dengan nomor loro carane syukur nyawang wong sak ngisore ing dalem urusan bondo. Selesai insyaallah permasalahan ning donya masalah akan teratasi lek awake dhewe gelem syukur, lek gelem syukur akan mendapat kebaikan di dunia dan kebaikan teng akhirat. Sing nomor loro nyapo to jam-jamku dhewe kenyeh kuwi. Ora melu nukokne arep tak delok tak wehne sampean sak sirku. Sing nomor loro tandane wong oleh kebaikan donya kebaikan akhirat. Sing nomor loro walisanun zakirun, uwong sing duweni lisan sing lisane kuwi sregep digawe zikir. Wau tak aturne donya ki panggenane Mas, sampean duwe masalah ki sing iso ngudari Gusti Allah. Lah wong ki lek zikir niku berarti nyambung karo Allah. Sampeyan lek nyambung karo Allah, ora trimo mek nyambung, sampeyan iki lek zikir nyanding karo Allah. Allah dawuh wonten hadits qudsi, man zakaroni faqad jalasani. Sapa wonge sing lesane zikir nang aku nang sandinge. Uang zikir itu disanding Allah, uang zikir itu dekat dengan Allah. Sampeyan ki lek dekat karo Pak Lurah, sampeyan lek nek urusan desa Janti dibantu karo Pak Lurah. Kok urusan sampeyan ning desa Janti sing bantu Pak Lurah selesai. Mergo dibantu Pak Woi marang jenengan. Bu, enten napa? Jenengan wancine bayar pajak. Terus sampean muni ngene, anu Pak Wo kula kalih Pak Lurah dipenging bayar. Selesai wis. Selesai. Sampean ra ndek dhuwit sampean Pak Lurah wis golek Pak Wo rene, omong ana tak penging bayar beres sampean. Mergo sampean cedhek karo Pak. Duh. Pak Wo ra wani, wong penguasa tertinggi ning Janti ki Pak Lurah kok. Jadi zaman nak pengen urusan desa Janti lancar, baik-baiklah dengan Pak Lurah, mendekatlah dengan Pak Lurah. Sama nak pengen urusan kecamatan beres, cedek karo Pak Camat. Lek pengen urusan kabupaten beres, cedek karo Mas Bub. Sama nak di urusan kabupaten kok cedek karo bupatimu, beres. Sama urusan provinsi, sama urusan negara ini, kok cedek dengan Pak Prabowo, beres. Lah sampean ning donya ki lek pengen masalah sampean diselesaikan diberesi, dekat-dekatlah dengan Allah. Lah carane cedek karo Allah itu perbanyak Tuh. Sampe nek zikiri dawuh Allah disanding karo Allah, ya Allah. Nabi sing dibong niku nabi sinten, Bu? Ibrahim. Nabi Ibrahim ki dibong karo Raja Namrud, iki ditokne karo Allah, dientasne karo Allah. Niku mergo zikir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Akhire basa Nabi Ibrahim zikir, lek Allah dawuhe geni dadi kowe barang sing adem, sing ora iso ngobong Ibrahim. Nabi Ibrahim ku diselamatkan karo Allah dari bara api yang membakarnya kuwi lantaran zikir. Mula ning donya lek pengen sampean oleh kebaikan donya akhirat, lesan iki sregep zikir. Nabi sing dipangani wae nabi sapa yu? Nabi sapa? Yunus apa Nuh? Yunus apa Nuh? Yunus. Nabi Nuh nabi sing bojone nakal. Sapa sing ngeruh jenenge bojone Nabi Nuh? Bojone Nabi Nuh niku namine Bunuh. Lah bojone Nabi Nuh ora ya Bunuh. Bojone Nabi Ibrahim namine Bu Ibe. Loh, bojone Nabi Ismail ya Bu Ismail. Garwane Pak Lurah jenenge Bu.
Lho penak. Garwane Pak Lukman jenenge Bu. Sapa muni Buluk kuwi mau? Nabi Yunus iki keluar dari perut ikan niku lantaran zikir, Pak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Allah dawuh lamun Yunus ora zikir nang aku, ora maha sucene aku. Wah Yunus panggah ning jero iwak sampai sok dina kiamat. Mula Kanjeng Nabi dawuh ma'amila adamiyun amalan angjalahu min azabillah min zikrillah. Ora eneng ngamal sing dilakoni anak Adam sing marakne azabe Allah gak sida mudhun sing hebate ngalahne zikir, Pak. Wah kok janti masyarakat cik sregep zikir barokah. Lho tenan, Pak. Napa ta Indonesia iki dikatakan negara yang boleh dikatakan aman, Pak? Nang Indonesia ki cara wong tukaran lah ora neng sing bedil-bedilan, Pak. Indonesia ki lek tukaran meneng YouTube tok. Lho sampeyan delok. Sing seneng karo baklawi karo sing gak seneng lak bendina engkel-engkelan. Ning rung tau jotosan kok. Lho Indonesia ki boleh dikatakan rukun, Pak, padahal sukune kaya ngoten niku, pulone kaya ngoten niku, bahasane kaya ngoten niku. Tapi Indonesia ki tetep rukun, Pak. Apa penyebabnya? Karena ning Indonesia iki akeh wong zikir. Pak Lurah nuwun sewu, jenengan pirsa jumlahe desa sak provinsi. Pak Lurah nek saged kula kai hadiah vario. Jumlahe desa sak Jawa Timur itu sekitar 8.500 desa plus kelurahan. Niku sak Jawa Timur 8.500, Bu. Lho lek sak desa iki enek 10 majelis zikir, enek tahlilan yasinan, sak desa 10 ae. Padahal ning janti bapak-bapak ibu-ibu punjul teko 10. Kuwi lek sak desa enek 10 berarti sak Jawa Timur enek 85.000 majelis zikir. Wis, lek sak majelis zikir isine wong 30 berarti sak Jawa Timur kene 2.500.000 wong sing pendak malam Jumat ki zikir tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah. Iki lho sing marane Jawa Timur kokoh, mergo ning Jawa Timur akeh wong zikir, Pak. Lho nggih. Mula jenengan ki lek melu tahlilan ngapunten, berarti jenengan ikut menjaga negara ini, Pak. Lho tenan kuwi sing tahlilan, urung sing bar salat wiritan, urung sing sholawatan, urung sing narian, urung sing istighosan, urung sing torekoan. Lha terus pirang juta wong pendak malam Jumat Jawa Timur ki zikir. Mula Jawa Timur ki barokah. Lho, wong janti ki pokok sik gelem melu yasinan tahlilan barokah, kok bar salat sik gelem wiritan barokah. Mergo Kanjeng Nabi hadis sahih teng tafsir Ibnu Katsir niku. Tidak ada satu amal yang mampu menjaga azab Allah sing kekuatane ngalahne zikir. Mula kadang awake dhewe ngapunten ya diongkreh-ongkreh ngono kuwi. Indonesia ki ora eneng dua organisasi besar, NU dan Muhammadiyah bisa roboh, Pak. Mergo sing seneng zikir iki termasuk wong NU kuwi lho. Mula sering kali zikir ku dibid'ah-bid'ah nih. Oh ambruk, ambruk. Yo ambruk, ambruk. Bahasane wong kayak mau pretel. Indonesia kita tetep rukun ora pretel, mergo akeh wong lho tenan lho. Mula jenengan iki lek melu yasinan, melu istighosan, melu sholawatan, itu menjaga negara ini, Pak. Wong Nabi Ibrahim selamat lantaran zikir, Nabi Yunus selamat lantaran zikir. Kok hari ini zikir dikritik itu bid'ah. Lo. Yo, ambruk. Pretel. Boleh bojomu takon, Bu sing ngaji nang lapangan sapa Pak Lukman? Apa judule? Pretel. Lha tenan. Wis
Wis sak Jawa Timur, urung Jawa Tengah, urung Jawa Barat, urung Indonesia. Masya Allah. Bu, zikir nggih. Jenengan ki lek duwe anak kuliah nang Malang, kuliah nang Surabaya, pesen ana ngene le, kok sepeda motoran sing hati-hati ning dalan. Lesane sing sregep zikir. Kenapa Bu kowe lek zikir dijogo karo Allah? Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Monggo ben dijogo karo Allah. Ngoten lho. Bu, wong Indonesia ki ekonomi iso munyer iki ya mergo lantaran nenek wong majelis zikir iki lho. Lah wingi nenek corona ki bakul apa to ora jleput. Lho nyapa lah majelis zikir ndak oyeh kok. Wong selamatan ndak oyeh, yasinan ndak oyeh, istighosah ndak oyeh, akhirin ndok ndak payu. Lho iya ta, bakul sayur ning batu diguwaki, nanya enek ning tuku. Kentang muyah, mergo ndak enek wong mantu. Adik sing seneng duwe gawe iki wong NU. Lho tenan awake dhewe iki munyerne ekonomi ki awake dhewe lho yu. Lho wingi nane ndok pas corona ki ndok ning Blitar murah. Lah enek sing tuku kok. Adik ndok ki lek murah ki pitik tibak ning gregetne, Pak. Sing ditutul ki pedah motor. Nek nutul lemah. Avan. Lepakane larang kok. Oke. Sampeyan ya cara sak yasinan ki wau tak aturne enek 85.000 majelis yasinan tahlil. Secara sak yasinan pendak malam Jumat ki entek 300.000 wis. Padahal 300.000 sego tahu lawuh krupuk. Padahal kalau takokne ibu-ibu jenengan ki lek yasinan pendak malam Jumat telas pinten nggih minimal gang 100 lho. Lho lek 85.000 pendak malam Jumat enek kali 500.000 berapa triliun perputaran ekonomi, Pak. Gak sadar awake dhewe. Mula pikiran nek corona iki yo jlebut usaha, semua berhenti total. Karena apa? Kegiatan kita ndak boleh, Pak. Niki bosok nek pengajian lho degan kan payu. Hah? Niki ponari suwer yo payu. Ponari suwer apa pokari suwer iki? Oh ponari. Yo payu. Ngene iki lho. Tenang. Awake dhewe gak sadar lek awake dhewe ngene kegiatan wong NU ki munyerne ekonomi gak sadar awake dhewe. Oh, gak enek wong NU ambruk ekonomi, Pak. Lah sing tuku apa? Wong awake dhewe nak oleh nyelametan. Jeleput sampai sak kiyaine yo jeleput. Lah wingi nek corona jeleput. Nak tau enek undangan kok. Bobotku susut 7 kilo. Nak tau enek undang. Lho tenan Pak Lurah, sumpah. 7 kilo nak tau enek undangan kok. Atu ya mumet atu. Mobilku sampai jamuran, Pak. Ya Allah, pangeran nek kadung ngendek rezeki. Kula iki banyak pelajaran. Gusti Allah ki lek sir ngendek rezeki wis ora iso obah manusa. Wis jan macet-cet kala yu. Lah kula kan asale bakul jagung, ngono ki balik bakul jagung nek ya ndak itoi. Wes akhir asam lambung kumat ya Allah. Nak nyai oleh cangu ndak oleh cangu. Deh, tenan. Mula awake dhewe iki lek sugih aja kemlelet. Aku wis jan niteni wah wedi tenan. Gusti Allah lek sering ngendek-ndek Lukman, prei wis. Deh tenan. Tenan mula sing akeh syukure, sing loman. Ngono lho. Mulai kadung dindek karo Allah pas tenan. Mula sampeyan iki sing gampang ngagetne wong, mulai gampang ngagetne wong sampe gampang dikagetne wong. Apa gampang dikagetne Allah. Ngono lho. Sampeyan iki lek pengen rezeki lancar, gampang ngagetne wong. Ngono lho, tanggamu mara golek dhuwit, golek utangan 500.000. Arep utange ndrowedeg kok. Wah, tenan arep golek utangan lho ndrowedeg. Seminggu lek mikir wani ora. Maju mundur. Tenan. Lho kok moro-moro? Apa to yu? Siji sowan silaturahim, nomor lu ngrepoti yu. Iki lho aku butuh duit 500.000. Gek nduk wayahe bayar SPP.
Lha kok sing kok utangi tanggamu muni ngene, wis yo iki nyo 500.000 rasa kok utang. Kuwaget awakmu. Kuwaget to. Tenan yo tenan. Oh, kok sampean ngagetne kapan-kapan nak dikagetne karo Allah. Parimu lho biasa panen, pendak panen sak ton. Moro kuwaget oleh 4 ton. Lha kulino sampean ra tau ngagetne ya ora tau dikagetne karo Allah. Lho tenan Pak, sampeyan iki gampang ngagetne, gua mau dikagetne. Kok Pak Lurah kok ngagetne aku mamane. Mamane. Aku kan gak mikir to lek Pak Lurah nyangoni secara pribadi kan gak mikir. Lho, tenan lurah iku amang nyangoni aku nang ngaji ning Adiluwe. Enek desa jenenge Rembang Kepuh, ki lurahe wedok. Tukang nyangoni kuwi. Wedok lho padahal. Lurah lanang ora tau nyangoni. Lho Pak Lurah moro-moro ngagetne aku. Kapan-kapan dikagetne sampean karo Allah. Lah ora tau ngagetne aku ya ndak tau ngagetne. Dek, tenan. Bu, lesane damel zikir nggih. Jadi perputaran ekonomi karena kita itu punya majelis zikir niku lho, Pak. Mulai NU ki lek sampai berhenti wah. Ekonomi juga berhenti, Pak. Mula tenan awake dhewe kudu duwe lisan sing akeh zikire. Karena nyapa lek awake dhewe iki zikir berarti kita dekat dengan Allah. Lek dekat dengan Allah apa to sing ora dibantu karo Allah? Yang kedua, zikir itu untuk apa? Agar kita menggapai husnul khotimah, Pak. Lisan iki sing sregep zikir. Lah kebaikan dunia iki sing paling hebat ya husnul khotimah kuwi lho. Karena wong husnul khotimah iki garansine mek sitok swarga. Husna itu kebaikan, al khotimah itu yang akhir. Jadi kebaikan yang akhir kuwi jenenge husnul khotimah, pengajian mati, husnul khotimah karena akhirnya apik. Deres Quran mati, husnul khotimah. Jamaah mati, husnul khotimah. Budal nang masjid kecelakaan, husnul khotimah. Dolanan HP mati. Lha tenan, Pak. Awake dhewe iki dawe ulama, manusa iki lek pengen menggapai husnul khotimah harus melakukan sing bahasa Arabe jenenge malakah bidzikri. Malakah itu melekat. Malakah iki membiasakan bidzikri dengan zikir. Sama ndak pengen husnul khotimah sing sregep zikir, sing ngulinakne zikir. Mergo zikir ki penak, tapi lek kulino angel lho. Zikir ki penak lho, yo lek kulino angel lho. Wong zikir mek subhanallah, alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Tapi lek kulino angel kok. Ngendi kabari tanggane mati, yo anu mati lho, joh mati yo. Mergo ora kulino. Yo anu mati lho. Oh, pandang wis lara suwi wayahe mati kok lho. Ora kulino, tapi lek kulino, yo anu mati lho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oleh ra kulino listrik mati sak janti udine padha yo. Mbok murup sak janti bareng ya. Domesine listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Listrik murup biar alhamdulillah. Kulina nih, kalau wis kulino lek mati yo kulino, ngoten lho maksud kula. Oleh ra kulino dikai kotakan ngono buka mangan yo ora maca bismillah kok. Dibuka cocok kentaki wet. Bar yo alhamdulillah malah pewedes. Lho. Ora kulino sampean kuwi. Kuwi lho bapake cah-cah iki lek ra kulino ngumpuli sing wedok apa tau maca bismillah. Dibuka niki wet. Bar yo alhamdulillah malah buaya itu kayak enak tenan. Ngono sing wedok diomongi enak, enak sesuk neh ya oke. Waya sesuk neh ya insya. Lu sampean kulinakne numpak sepeda motor maca bismillah, mudhun kok sepeda motor alhamdulillah. Sampean kulinakne. Golek sampean kulino, golek zikir yo. Lek mati yo zikir wong pancen mergo Kanjeng Nabi dawuh matal abdu ala ma'asya alai. Wong mati ki nggawa kulino. Mula sering kula critane teng Blitar ada seorang ibu tua melu Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Tangane iki senengane lek sehat nyekel tasbih mawon.
ngeten setengah nih. Akhirnya jamaah teng musala, wangsul jamaah omahe karo musala 50 meter. Urung sampai teko omah tiba. Ditangekne lah kok stroke, dibutuh teng rumah sakit. Mboten sadar, gak iso apa-apa. Istimewane astane Pak Lurah mboten purun mendel, Pak. Ini nyata Pak teng Blitar. Tangane pegang ngene, direkam, di video, dikirim teng kula niki lho Pak Lukman ibu kula. Mergo nyapa? Nalikane sehat iki tangane mboten nate prei nyekel tasbih Pak iki lho. Jenenge malakah bizikir ngene iki. Mergo wis melekat karo zikir. Tangane yo ngeten iki. Enten piantun kakung dilebokne ICU. Tangane iki nglambreh didorong teng kereta dorong niku. Panggah ngeten mawon nggih. Ditakoni nang anake, "Nduk, abahmu tangane, abah niku nalikane sehat, mboten nate lepas saking zikir. Tangane panggah nyepeng tasbih." Iki lho. Mula aja gumun sok balik ning Blitar karo Kediri enek wong mati tangane ngene. Apa ibuku mati tangane ngene? Lah uripe dolanan apik. Ngono ki bar nek sing ngentahi kula, "Yi, sok ben nek wong mati tangane ngene." Lah nyapa kulino nyekel mik, oh cangkemmu ngono kok. Jare nek wong sok mati tangane ngene, kulino nyekel mik, oh cangkemmu aku. Bantah. Dongke. Bu, dikulinan zikir nggih. Wis sampean kondur iki lho nyapa to timbang pikiran reno. Bu yo zikir sallallahu alaihi Muhammad. Apa astagfirullahaladzim, apa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Timbang kondur niku lho. Engko wayahe nyapa yo nyapa, yo aku dhisik heeh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yo aku gak mampir, ya ora apa-apa. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yo bareng apa ora? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Eman-eman. Arep sare iki dadak mikir BRI iki nyapa to? Wayahe nyaur ora yo kok datar mikir kreditan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sampai sare kok jenengan ora tangi bablas sedo iki lho sing darani husnul lho zikir itu hebat manfaatnya dijogo Allah manfaatnya iso husnul khotimah lho sampean mireng critane wong goreng tempe lho moro-moro tiba sedo. Mula jenengan nek goreng tempe timbang lamun subhanallah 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 dibalik ya subhanallah subhanallah tempene gosong alhamdulillah alhamdulillah. Lisanun zakirun, lisan sing akeh zikire akan memperoleh kebaikan dunia kebaikan akhirat. Dan zikir itu ibadah yang mudah, tidak butuh tempat, ning dia oleh, ning pasar oleh, ning dalan oleh, ning kantor oleh, ning sawah oleh, ning dia oleh. Tidak butuh waktu, isu oleh, awan oleh, sore oleh, bengi oleh, sak waktu-waktu oleh. Deh. Ora butuh keadaan batal oleh, suci ya, menstruasi oleh, mencret ya. Sing penting aja ngeden asta aja dibatin. Lho tenan, eman-eman wektune, eman-eman awake dhewe nganggur digawe aja gelem zikir lek nek lindu tok. Bos nek lindui sak janti la ilaha illallah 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 ngolindune kalem zikir kalem la ilaha illallah lindune mandek lho kok mandek zikire ngono lho yo lindune teko la kuwi jenenge zikir cap lindu gelem zikir lek enek wis nomor loro lek pengen oleh kebaikan dunia, kebaikan akhirat, duweni lisan sing sregep. Zikir iki kabeh wong iso. Yo. Lek gak iso zikir bahasa Arab, basa Jawa. Nunggoni toko, timbang lamun zikir astagfirullahaladzim. Anek wong dodol, anek wong tuku didoli. Lek zikir Arab gak iso Jawa ae, karo nyekel tasbih, wiritan Jawa. Apa jari apa jari apa jari apa jari apa jari apa jari tumbas didoli bareng ngono pasrah neh apa jari apa jari apa jari apa jari Gusti kula niki ya ngono bendina ki ya
apa jare lah diluk Pak Lurah rawuh. Assalamualaikum, badhe ngaturi ngaji, tak catet terus wiritan neh. Apa jare apa ngono aku. Ora tahu wis wiritaku mek kuwi. Amune nggawa jajan apa ora ya apa jare nggo gula apa ora ya wis apa jare sing nomor 3 urung madang. Nomor 3 siji qalbun syakirun walisanun zakirun. Sing nomor 3 wa badanun sabirun, duwe pribadi sing sabar. Sabar iki penak dionekne, penak dirungokne ning angel dilakoni. Bu, sabar niku lilo terhadap sesuatu apapun sing panjenengan lihat, panjenengan dengar. Jenenge sabar. Sabar iki abot. Piye awake dhewe iso sabar? Kanjeng Nabi dawuh, di dalam tubuh manusia itu ada segumpal daging. Ala wa inna fil jasati mudghah. Teng tubuh kula karo panjenengan itu ada segumpal daging. Kok daging kuwi apik, mongko manusa apik. Kok daging kuwi elek, mongko manusa elek. Kok daging ki waras mongko manusa waras, kok daging ki lara mongko manusa lara. Ala wahiyal qalb, daging kuwi jenenge ati. Di dalam tubuh kula karo panjenengan iki karo Allah dipasang ati. Manusa ki kok atine apik ya apik, atine elek ya. Kok atine waras awake ya waras, kok atine lara awake ya lara. Jadi manusia gampang lara ki mergo kedisian atine sing lara. Kula tak tanglet Bu, jenengan ki lek dilokne tanggane sing lara atine apa wetenge? Sampeyan ki lek dilokne tanggane sing lara atine apa wetenge? Atine, tapi engko wetengmu iso lara. Sampeyan dilokne tanggane atimu lara terus susah. Mbok susah ra doyan mangan, wis ora doyan mangan kok kena asam. Sapa muni asam urat iki? Dadi wong lara asam urat kok Pak Wo ketok sing muni iki mo. Ketoke bolone pretel mau iki. Lho nggih, dadi wong lara asam urat iki asale teko atine sing lara. Sampeyan dilokne kancane atimu lara terus susah. Lek wis susah terus tensine mung kena darah, ngantem jantung kena jantung, ngantem ginjal kena ginjal. Jadi wong lara jantung, lara ginjal, lara darah tinggi. Iki lek cara Kanjeng Nabi iki mergo atine sing lara. Dongge. Mula Quran dawuh fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Kok ning atimu lara, penyakitnya ditambahi karo Allah. Lah terus pertanyaane, pripun Pak Lukman, ampri ati kula gak gampang lara. Konsepe wong janti mek sitok, ati ki lek pengen gak gampang lara sitok ae sampean lakoni. Lek enek apa-apa aja gampang kok lebokne ati. Sampeyan iki gampang lara mergo sembarang kok lebokne ati. Nyapa to tanggamu mantu rakon rewang kok lebokne ati ki lho nyapa? Tanggamu mantu ora kon rewang kan beneran malah ora kesel. Kowe kok lebokne ati atimu lara. Lah atine lara kok lambene melu lara. Sampeyan tanggamu mantu gedhen ora kon rewang. Lah kok jam 12 awan mendung peteng. Muni piye lambene? Mendung beneran, muga-muga udan deres ben ora enek sing mbek. Atine lara ngono kuwi. Wonge teko. Mosok sing kacamataan mau yo an. Dengke.
Lho sampeyan iki sembarang lek apa-apa kok lebokne ati. Rewang ra kon ngeteri manten kok lebokne ati. Wes, akhire atine lara. Lek wis atine lara lambene melu lara. Heeh, pancen aku wong elek. Aku ora pantes ngenteri manten. Wis dawa to ceritane. Akhire terus nyatru. Lho nggih, Pak. Nyapa to, Pak? Jenengan iki jamaah ning masjid, enek cah cilik rame, sampean nesu. Mergo cah cilik rame kok lebokne ati. Lho cah cilik rame bene pancen bocah. Lho salat kok atine dileboni cah cilik iki piye karepe iki? Lho nggih lho enek cah cilik rame ya bene pancen bocah. Aja kok lebokne ati, kok lek kok lebokne ati lara. Lek wis lara lambene melu lara. Kuwi putune sapa to pancen mbahe pekok. Lek wis muni ngono sesuk mbahe ora tenan, Pak. Kula niki kok pamer mboten. Kula niki ngimami iki sering enek bocah cilik iki mara-mara kula Allahu Akbar langsung mlayu teng ajeng kula. Bar ngoten iki mengkerek karo mentelengi kula ngene. Lho, niki tenanan. Mentelengi kurai. Bar mentelengi dak lho kok gruwayahi kene cekli wetengku iki. Akhirnya mudun teko-teko bapake onyel terusane. Lho, aku gak tau nesu pancen gak tak lebokne. Bareng ngono brobos rene. Bareng ngono balik neh. Balik iki mlumah ngene. Apa ora nyawang kuwi yoan. Lho lek aku nesu tak lebokne ati. Wah, lambeku muni elek. Sesuk gak jamaah mbae sing ngejak kuwi mau. Yo. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Ati ki isine mek Allah, Pak. Lek kok isine liyane Allah, bermasalah hati sampeanku. Mula hati ki panggenane zikir, ora panggenane rewang. Lho nggih. Sepeda motor ki kok isine banyu, ndak laku rusak motormu. Mergo sepeda motor ki isine kudu bahan bakar, kudu pertama apa pertalet. Kuwi isine, ati ki isine mek Allah, Pak. Ati ki diciptakan Allah agar membangun komunikasi ben connect karo Allah. Lek diseni sakliyane Allah, lara ati sampeanku. Yo. Lek pengen oleh kebaikan dunia akhirat, lek nek opo dilebokne. Wis golek mulih wiritane kuwi. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Nek enek apa-apa aja dilebokne. Lho nggih, lho sampean yo ngoten Pak Lurah. Sampean dadi lurah janti lek sembarang sampean lebokne ati mumet. Lho nggih, wis jarne ae salah jobone ati-ati iki kangge mbangun komunikasi karo Allah. Lah awake dhewe ku wadeng sembarang dilebokne ati-atine terus ra kuat, Pak. Sepeda motor iki lek waya ditumpaki wong wong loro kok tumpaki wong 5, rusak sepeda motor. Ati lek kok isine reno-reno rusak ati. Mergo hati kita diciptakan Allah hanya untuk diisi Allah, Pak. Mula sampeyan iki lek pengen jadi orang itu sabar. Lek enek apa-apa aja gampang kok lebokne. Awake dhewe gampang marah mergo sembarang kok lebokne ati. Ngaji urung mangan kok lebokne ati. Ya lara atimu. Ngaji mek mikir madyang. Ya tenan. Mulai ngaji gak disangoni dilebokne. Ya lara atimu. Aku ora kok sangoni blas ora tak lebokne ati, tak lebokne sak. Lho, wis sederhana wong biyen iki yo. Lek pengen dadi wong sabar, nek enek apa aja dilebokne. Bojo kok lebokne ati, anak, tangga, dulur, mumet. Bojo kula iki sak lek tak senen iki meneng. Kok meneng ae? Enggak tak lebokne ati. Kok ngelemen mumet. Lho, tenang. Yo. Kolek mulih kuwi ae diling-eling. Nek enek apa-apa aja dilebokne. Benar, atimu ben enteng. Bojone bayaran ra dikekne sing wedok dilebokne ati. Ya lara atimu. Akhirnya terus unine elek. Ora mbok lebok gak aku to ya. Entuk gajian dawa, ngondol ye, ngono terusane yo.
Dawa ceritane kuwi lho. Mergo kok lebone ati ya. Lah sampean duwite ra diwehne ya bene rasa lebone ati cecok rasa dimasakne. Ngono ae. Enak to? Nah, aku kompore jonekne terus dandange dipasang dhuwure kompor, watu dilebokne. Ora mateng-mateng Dik, bukaan dhewe ya. Loh, tapi anu lho Pak Lukman, kula niki panggah lek dilokne difitnah dipaido, kok mlebune ngati nggih. Wis. Lek panggah mlebune ngati kelingan dawuh Allah, balik neh. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ilingo Allah, atimu jadi tenang. Lo tak takon, sampean ki lek dilokne kancane tanggane dulure jujur, kelingan sing ngelokne apa kelingan Allah? Lah kuwi apa penyakitmu konangan kuwi? Awake dhewe iki nyapa to lek dilokne kok lara, mergo kelingan sing ngelokne ora kelingan Gusti. Awake dhewe iki suka marah mergo kelingan sing ngelokne. Padahal Allah wis dawuh, kowe iki lek pengen atimu tenang, kelingan lho. Allah aja kelingan sing ngelokne. Lho kejadiane tahun 2000 lho, tahun 2020 lho panggah kelingan. Yo 20 tahun atimu lara. Nyapa to yo ora takon karo maharep. Ra kelingan ye nyapa. Dek lho tahun 2000 ki lho. Mantu geden. Aku rewang seminggu ndak mulih yo bayangno. Dek lho mantu geden tahun 2000. Aku rewang seminggu ndak mulih bayangno yo teko doto. Wayahe ngeterne mantan kok ora dijak to yo. Lho jenenge gak dijak ngeterima tahun 2000 tahun 2020 jek kelingan. Yo 20 tahun sampean tersiksa. Mergo panggah kelingan karo wong kuwi. Kelingano Allah. Piye carane kelingan Allah? Maknane kelingan Allah niku kelingan dawuh Allah. Wis, siji sama eling dawuh Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila Gusti. Jenengan dadosne apa ning donya iki gak enek sing percuma. Semua yang diciptakan Allah itu mesti enek faedah, enek hikmah, enek kebaikane. Termasuk sampean duwe tangga tukang ngelokne, tukang maido, tukang mitnah, sabaro ning kono enek faedahe. Yo. Allah gawe tangga jenengan iku akhlake ndak apik kuwi enek faedahe. Faedahe kangge apa? Sebagai ladang mencari pahala, sabaro. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge dilokne wong liya kok sabar, mengko kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Sapa difitnah wong liya kok sabar, kebaikane sing menah dikekne ngene sing difitnah. Lho lek enek paedahe to. Sapa wonge dirasani wong liya kok sabar, mengko kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Tibane dibalik kesabaran ada nilai pahala. Mula besok nang akhirat akeh wong janti kaget gak rumangsa duwe kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat Mungkar Nakir, yu dalem omahmu ndi? Kula janti ki ndi Kediri. Ayo yu melu aku teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku lho kok wong niku roh tumpukan. Lajeng matur, malaikat tumpukan niku napa ganjaran? Ganjarane napa maca Quran? Gadane sinten tekmu? Lho. Kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Sing pinter maca Quran ki tanggamu. Ning sayang tanggamu tukang ngrasani awakmu, ate awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran peken. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjaran napa sedekah? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho pelit-pelit tiyang janti, Aku ngerti, kowe lek ditonjok kok tampane lek kon buuh gak tau nyang to. Wonge teko ta? Wonge rada kuru ta? Wonge lungguh pinggir ta? Wonge muni pretel ta? Lha tapi kula kok diganjarane sedekah, tanggamu ki ahli sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu, ati awakmu sabar. Mula ganjarane sedekah kaya ngene iki lho. Wis lah jadilah pribadi yang sabar. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten malaikat tekmu? Lho.
wonge mulih rasa dilebokne ati. Mulih kok lebokne ati ya atine lara. Wong pengajian rong bar kok mulih. Dene mulih ayu ora tak lebokne ati ya. Oh, pipis. Lah mau diomong kon ge pempes ra gelem. Nah, kuwi nututi pisan. Ora tak lebokne ati. Wis to ngaliyo, Kang. Ora tak lebokne ati lara atiku. Ngaji rong bar mulih. Ora tak lebokne ati wis to mulya kabeh. Iya ngono lek lebokne ati ya lara, Pak. Lara. Tenang pokoke. Wong lek sembarang gak dilebok enteng. Mlaku koyo mlembung ngono. Yo. Ora usah dilebokne ati. Lho kula niki lho dereng kaji malaikat. Aku ngerti mbiyen daftar kaji gak sida to duitmu kok tukane Avanza. Tapi kalau kan diganjarane kaji kowe tangga bu kaji. Wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh ning sayang tukang maido awakmu. Ati awakmu sabar. Mula ganjarane kaji pek. Lah koyo ngene iki lho. Akhirnya nek cahaya begitu indah. Lho malaikat niku napa kok cahaya begitu indah ganjaran. Ganjare napa salat tahajud, gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng nate tahajudan malaikat. Iya aku roh. Kowe jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adik nguyuhmu ndak nyawi aku ya iya. Tetapi kalau diganjaran sholat tahajud, tonggomu batu ngecap pireng susun 28 ahli tahajudan. Ning sayang tukang rasani ngelok nih maido awakmu, adik awakmu sabar. Mula ganjarane sholat tahajud pek. Ilingo Allah ki gawe apa nek sing percuma. Lek dilokne difaitu difitnah itu adalah ladang pahala mula sing sah. Sampeyan diomongi yu sampeyan dirasani dirisake malih kemayu jawaban alah bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndak gawe kolak kacang ijo mateng sing ngrasani diteri lho. Kok sampeyan teri kolak yu heeh sampeyan tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho yulek tanggamu kabeh apik nglokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau terus sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek kan. Mula lek ning janti enek wong nganyelne ingunen. Wonge tekone alhamdulillah. Pinarak Bu, pinarak aja dilebokne ati. Kok lebokne ati mending kiai kok kenyih ya ngono. Wis ndang pinarak aja dilebokne ati. Kamu wong lanang kamu balik apa ora kamu? Oh panitia. Alhamdulillah. Lek ajeng pengajian, lek mimi aja akeh-akeh. No. Mari lek kudu pipis malih, Bu. Engko diempet. Ketoke kok rada ora penak apa dilebokne ati kuwi. Oh, sabar iki. Lho tenan, awake dhewe lho. Nyapa to Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggah dingu Pak karo Allah. Allah lek sir mateni Abu Jahal karo Abu Lahab sakit. Pancen dingu karo Allah. Untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala, Pak. Jeneng Nabi ki diarani wong apik mergo enek wong elek jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab. Mula awake dhewe iki sing sabar karena apa dibalik kesabaran ada nilai pahala. Mula lek ngono Allah menciptakan sesuatu tidak ada yang percuma. Yo sampai jeneng Nabi ki dawuh, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampai duwe tangga ganggu mawon, pendak jam 12 bengi usume wong turu dheke teko. Adik montore kenal pote lon tang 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 tang. Sampeyan sari gregep. Lah diluk tekone tang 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 ganggu karo sampeyan. Sampeyan duwe tangga pendak jam 12 awan usume wong mulih kok sawah, enak-enak layah-layah ning bale, dheke muter tiba anter. Adik salone didepne ngene sampeyan, kuwi kan ganggu sampeyan. Adik lagune panggah kuwi pokoke joget tun mbokmu gek mbokmu ki tun tenan.
tanggamu sing ganggu sampean kuwi Pak Bu ora mlebu swarga mergo ganggu sampean. Terus sahabat matur, lah sing mlebu swarga sinten Nabi? Sing diganggu pokok subhanallah. Ternyata ada satu tiket untuk masuk surga, ya kuwi wabadanun sabirun, punya pribadi yang sabar. Bu, sabar nggih. Hampir sabar nek enek apa-apa aja dilebokne. Lho kok angel nek mung sapa nek? Aja kok lebokne wong Pak, aja kok lebokne tok kok angel. Angel iki piye wong aja dilebokne kok angel kuwi lho. Wis pokok aja. Kuwi mesti dulure pretel mau kuwi. Tapi kok angel, cuma aja dilebokne ati kok angel. Ben gak carane kelingan Allah ben ora mlebu ning ati ngono lho. Aja kelingan sing ngelokne. Ha, ngono tel. Nomor loro kelingan dawuh Allah. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah niku damel kematian dan kehidupan untuk menguji kula karo panjenengan mana yang terbaik di antara kula karo panjenengan. Ngeten. Dunia itu tempat ujian. Jadi awake dhewe iki ning donya ora mungkin ora diuji karo tangga, dulur, kanca, maratuwa, wong tuwa, anak, putu. Kuwi donya. Lah ujian itu untuk apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dawe Allah. Allah agar tahu mana yang terbaik di antara kula karo panjenengan. Nyapa to bocah sekolah iki kok enek ujian, gurune ben ngerti mana yang terbaik siswa itu mana. Mula dene ujian. Lah ning donya ki panggenan ujian, Allah ki pengen weruh wong janti ki apik apa ora. Mula sampean ki lek dielek-elek aja kok lebokne ati. Mergo lek kok lebokne ati atimu lara. Kok lek dielek-elek dilebokne ati terus genten ngelek-ngelek. Lah lek dielek-elek genten ngelek-ngelek akhire wong loro padha. Lah terus mana yang terbaik di antara kamu tuh mana? Lho nggih, sampeyan nek dielek-elek aja bales ngelek-ngelek. Mergo wong dielek-elek iki urung kepara elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong. Lho. Lah lek awake dhewe dielek-elek terus genten ngelek-ngelek. Lha kuwi jenenge lak sami ugi sami mawon, silit babi dientuk. Tapi padha eleke terus mana yang terbaik? Lho Lukman iki lho alumni pesantren. Terus dielek-elek tonggole sing ora tau mondok. Kok Lukman genten ngelek-ngelek terus bedane pondok karo ora ki lho apa? Lek ra nek bedane temalian. Lho karuan to rasah mondok. Lho wong alumni pondok kok dielek-elek genten ngelek-ngelek. Lho terus endi bedane sing mondok karo ora mondok? Ngeten lho Pak Lurah. Jenengan ki dipinarakne ning dhuwur ki mergo sampean ki mulya. Mulai dielek-elek aja bales ngelek-ngelek lah terus bedane lungguh ngisor karo dhuwur apa? Iya apa ya? Iki kan yo awake dhewe iki ning dhuwur kan yo wong mening-mening to. Lho sing mening kan diseleh dhuwur, lha sing seleh dhuwur dielek-elek karo sing ngisor kok bales. Lah terus bedane sing ning dhuwur karo ning ngisor apa? Karena kita orang baik. Yang menjadi tokoh agama sama itu orang baik. Lek dielek-elek jangan marah agar ada bedane ngono lho maksud kula. Lah lek kiai dielek-elek terus genten ngelek-ngelek terus bedane kiai karo ora kiai iki lho. Apa? Kuwi jenenge sami ugi sami. Cilit babi dientup kok yo pinter to kene. Lho nggih. Mula nuwun sewu Mas tentara, Mas polisi. Panjenengan sudah dididik ilmu psikologi. Panjenengan di tengah masyarakat menjadi babinsa, bintara pembina desa. Lho lak wis mening to. Terus polisine babin kamtipmas lho. Wis jabatan dhuwur to. Mula awake dhewe harus tidak menyamakan dengan yang bukan babinsa, babin kamtipmas.
Kok lak jenengan dielek-elek terus bales ngelek-ngelek terus bedane apa? Nggih napa nggih? Bu, sampean iki wis nutup aurat lho. Artinya apa panjenengan itu di hadapan Allah mulia. Sampeyan kok lek dielek-elek karo wong sing gak nutup aurat sabaro karena panjenengan itu orang mulia, aja kok bales. Mula jeneng Nabi ki lek dielek-elek ra tau bales. Mulai Kanjeng Nabi bales terus apa bedane karo Abu Jahal? Itu Quran sing dawuh. Jadi dunia itu tempat ujian. Mulai diuji ben Allah ngerti mana yang terbaik di antara kita. Ngoten lho. Oh. Lho lek ngono awake dhewe iki sing sabar. Engko lek wis sabar ternyata wong janti karo liyane janti beda. Allah dawuh tibakne wong janti hebat-hebat ora padha karo warga desa liya. Wes. Hei. Sewis melu muslimat, melu fatayat sing sah. Weh, Mas Banser sampeyan nggih seragam. Kudu dibedakne karo sing ora seragam. Wis nek tulisane Banser, yo wis gagah sampean. Lek dilok-lokne karo sing gak Banser, ojo netnyu. Golek netnyu nyami uki nyami mau. Terus seragam karo ora bedane apa? Ki wis ngalung serban kok mutungan iki lho. Iki lho. Ora dikai mangan kok diomong. Wong ngaji lho kon ngaji sik mangan ning kono sira kanten. Terus bedane gawe seragam, gawe serban ki lho. Apa? Cepotene serbanmu kuwi lek mutungan. Wong mulih ra digawani berkat ngene kok mutung. Lah terus bedane karo sing gak serbanan. Mulang tenan aku ora kok gawani berkat sumpah sabar. Tapi lek kok undang neh mbuh teko apa ora. Tenang ndak pengen sabar. Sadaro dunia itu tempat uji. Loh, kabeh diuji. Lah ujian itu untuk meningkatkan kualitas agar Allah tahu mana yang terbaik di antara kita. Lek awake dhewe dirasani genten ngrasani kuwi jenenge padha, dilokne genten ngelokne kuwi jenenge ngono lho yo. Wis wegep jamaah kok petong kok mesti lecet. Terus bedane karo sing gak jamaah ki lho. Ya Allah, utang tempo seminggu rong sasi. Ki seru wegep. Lah terus karo sing jamaah iki bedane wes nomor 3 ampri awake dhewe dadi pribadi yang sabar. Siji, dunia diciptakan tidak ada yang percuma. Sadari kabeh nek hikmahe mula sabaro. Nomor 2, dunia itu tempat ujian, sabaro agar kita mendapat predikat sabirin. Nomor 3, wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusia ki diciptakan Allah tidak sempurna. Awake dhewe ki lek dielek-elek sabaro, pancen awake dhewe ki gak sempurna. Awake dhewe duduk wong apik pancen wong. Awake dhewe ki suka marah karena apa? Kita merasa dirinya sempurna. Manusia gak sempurna. Dongge arep banggane apa? Awake dhewe mata bisa memandang ki lek dekat kok. Lek wis jauh ra iso kok. Telinga itu bisa mendengar lek dekat jauh gak iso kok. Hidung itu bisa mencium lek dekat gak iso lek wis adoh. Manusa gak sempurna. Ning mburi sampean sapa lho sampean ndak ero. Kok enek wong kulite ireng disemantani ireng kok nesu terus karepmu piye? Enek wong malah justru sama nek kulit ireng disemantani putih lan nesu kowe ngenyek kowe iki jenenge kowe cangkemmu ngomong apa kowe iki ngono. Lha kulitmu ireng disemantani ireng kok nesu. Mula sampeyan iki lek tukaran karo tangga ora salah lapor polisi. Oh pencemaran nama baik, pencemaran nama baik. Lah rumangsamu namamu baik apa piye? Mesakne Mas. Polisine sakne kata Pak pencemaran nama baik. Lha manusa kok rumangsa baik gitu lho. Awake dhewe iki diciptakan tidak sempurna. Dadi lek dicaci maki, jangan marah. Pancen awake dhewe iki gak arep banggane salat wis koyo ngene.
Nyatane dhuwit 20.000 ilang digoleki ra temu bocah salat kelingan lho. Goleki dhuwit 20.000 waduh akhire salat zuhur maca Fatihah wa dolin ya Allah tak kene bakul sayur ya kemoyo. Awake dhewe gak sempurna. Wong sedekah lho ya bolo-boloan. Nggih napa nggih? Mriki mendak malam Jumat bapak-bapak yasinan. Disukani maem. Bar yasinan pengen ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ki ngeteri sampean. Anake muni Bu griyong riku mboten diteri to. Kono lho ora tau ngeteri rene. Model kaya ngono kok banggane lho. Apa? Oh gelem becek mergo ditonjok lho. Becek apa ora yu kere men ra ditonjok lho. Wae iki rumangsa sempurna. Sehingga disadihin aja coba ki marah, jangan. Lukman dilokne kok nesu iki nyawang gitokmu kowe iki sapa? Wong mulih gak dicangoni ya nyuwak. Kok rumangsa hebat mulih gak ninggalani berkat ya nyuwak. Wong kon ngaji sik madangi keri ngene ya nyuwak. Lha kok dadi wong kok rumangsa sempurna to Lukman nyawang gitokmu kowe lek dilokne ya sadar. Anek wong gendeng tukaran kok malah sampean melu nesu iki lho. Lah wong sing sitok gendeng sitok ya gendeng kok sampean melu nesu. Lha sampean iki lek dielek-elek aja nesu, mergo awake dhewe iki pancen wong elek. Lah sing elek-elek ya wong. Lah ya padha to. Wong padha gak sempurnane. Nah, lek wis sadar niku, maka akan muncul sing jenenge wabadanun sabirun. Sabar iki iso muncul di saat kita ingat Allah. Ingat bahwa Allah menjadikan apapun di dunia ini tidak ada yang percuma. Sadari, imani, tangga dulur kanca sing elek, kuwi kena geladang pahala. Nomor loro sadari dunia itu tempat ujian. Sama ndak bisa lepas teko ujian. Ya duji tangga dulur kanca, sabaro. Mulai sampean juji sabar, Allah ngerti tibakne iki apik iki ora apik. Nomor 3 lek dilokne dielek-elek aja marah. Pancen awake dhewe duduk wong apik pancen wong. Lho nggih, wong sampean lho jagongan sak jam ngono iso gak ngrasani. Angel. Lho nggih ta? Awake dhewe jawab masyaallah wis. Sing terakhir sabar Bu nggih. Yes. Amri sabar nek enek apa-apa. Oleh pagam mlebu ati kelingan Gusti. Tenan. Terakhir. Wong sing entuk kebaikan dunya, kebaikan akhirat ya kuwi wa zaujatun sholihatun. Wong wedok sing sholihah. Sing wedok ya oleh kebaikan, sing lanang ya oleh Wong wedok ki lek salehah garansine mek swarga lho yu. Endi-endi nek wong wedok kok taat karo sing lanang salihah, tadkhulu min ayyibabin saat min afwabil jannah, kon mlebu swarga liwat dalan dia oleh. Wong wedok ki kok salehah, sing lanang ya dadi apik, sing wedok ya. Tapi golek wong wedok salehah ki saiki wis angel. Iki sakmene iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi. Blas, nyitoke tak enek. Nyitoke tak enek. Nek karo Pak Lurah basa. Lho, tau ditukokne apa karo Pak Lurah? Tau pisan ditukokne BH. Lah suami panjenengan apa ora diwehne? Njaluk klambi tukokne, gelang kalung tukokne, jilbab tukokne, apa lho? Gak diwehne sampean. Sawah sak parine PN, dik tegalan sak tandurane PN, omah sak isine PN, dompet sak isine PN, kandang sak isine PN, sampai suwal sak isine. Sampai suami jenengan lho suwal diweh, isine suwal diwehne. Padahal wong lanange sing diman-iman isine suwal. Kok roh bojomu ki lek ngising ning kali sing dibekem apane yu. Kuwi saking eman-eman jatahe sampean kuwi. Lho ngene kon basa angele masyaallah. Lho sampean basa karo Pak Lurah lho pasti no. Beliau pemimpin. Islam menganjurkan kita hormat kepada pemimpin. Tapi jangan lupa suami panjenengan juga seorang pemimpin. Wah kondisi lanang masa apa dik lompong. Ya Allah dik lompong lho paling grameh ya karim biadok kenyih iki.
Sirmu piye? Lha wingi tak omongi Dik tak kon jangan ndok. Apa? Jangan ndok. Ndokmu kuwi janganan. Ngono ki lek muni ki enek anake. Dadi anake pendak petuk bapake. Ya, ndokmu kon jangan. Yo. Angel golek wong wedok salihah iki. Nek karo Pak Lurah, saking pundi Pak Lurah? Monggo pinarak karo bokonge mundur-mundur ngene. Basa. Kono batin terus omong ngono terus. Kalau bojoku tenger-tenger isor cagak lho bojoku kae. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih, siap Mas. Sampeyan ro gawene kopi basa tok, ganjaramu teng telecek pisan. Nek nyeluk Mas aja Kang. Koyo kancane ngarit iki malah nek nyeluk sing lanang kek bareng iki. Kuwi coba wong salihah kuwi. Nganti tekek kok lagi mulih kek. Lah mangsamu bojomu tekek ya. Mas, apa ayah, ibu, Bu, dalem ya. Kopi Bu nggih, siap ya. Duh tenan. Apa Bunda, Bunda, dalem Pak ndah. Kopi Bunda, siap Pak ndah. Memuliakan. Apa Mama, Papa, Ma, dalem Pak. Mening ta? Wah, ada wong jantan sing kuwonyi ora sugih kok Mama Papa. Lha masamu Mama Papa kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kaceke lek ora sugih ora pantes. Oleh tapi ora. Papamu ning nduk nimpale tong. Mama drep. Oleh tapi ora. Oleh ora apa-apa. Apa Abah karo Umi dalem Bah. Kopi mi nggih siap Bah. Lho mending ada nek sing kuwenyi ora kiai Abah karo Umi. Lah rumahmu Abah karo Umi kudu kiai, wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi, Nduk? Abah tasik otuk. Lah Umi ini kok ngrekap togel iki aja kere aku. Bu, basa nggih. Mula wong wedok salihah ki minimal 3 tetengere siji lek ngendikan karo sing lanang sing santun karena suami panjenengan seorang Oh, basa. Basa. Diomongi mendelik tok itu iki. Nomor 2, wong wedok salihah ki lek metu ka omah pamit. Bu, ndi nek wong wedok metu ka omah ora pamit, ora dililani Allah. Mergo sing lanang ya ora lila, pamit. Ya, kula badhe tempeken, heeh. Ya, kula badhe pengajian, heeh, pamit. Ngono lho. Pamit. Aja kaya wong nggenku ora tau pamit. Gelem pamit lek ninggal memean tok. Bosan ninggal memean lah kok pamit. Ya mendung memeani sampai udanan tak tunjuk ndas mulia ini. Ki wong wedok apa? Pamit nggih. Ngono. Dadi tetengere wong wedok salihah siji basa, nomor 2 lek ning ndi Pak. Nomor 3 Bu, tulung lek enek apa-apa sing kakung dideleh ngarep. Mergo jenengan itu dipimpin ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sampeyan ndak punya hak tentang diri jenengan, yang punya hak suami panjenengan. Lek enek apa-apa wong lanang delen ngarep. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Jawab ngene, sik. Tak matur bapake cah-cah. Lek karo bapake cah-cah pareng aku nderek, lek ora ya ora. Kuwi sing lanang deleh ngarep. Mbak, sida nderek ziarah Wali Songo apa ora? Asik. Tak matur bapake cah-cah. Lek karo bapake cah-cah pareng aku nderek, lek ora ya ora. Deleh ngarep sing lanang. Mbak, sida melu warisan apa ora? Asik. Tak matur bapake cah-cah. Lek karo bapake cah-cah pareng aku nderek, lek ora ya wong lanang delen ngarep. Aja kaya wong saiki. Mbak, sida melu warisan sida. Melu piro 5, gak pamit bojomu ta apa? Bojoku manut karo aku. Kuwi jenenge wong wedok KWK kowuk.
Enek wong wedok KWK. Kowok. Kuwi tandane salihah. Mula wong wedok niki ibu tenan. Wong wedok niki ya Allah, gak patek oleh metu ka omah. Sampeyan oleh metu ka omah lek ngaji ngeten iki lho. Mergo sing lanang ndak iso mulang. Lah ngaji niku termasuk talabul ilmi fardhah banget fardune. Lah nyapa wong wedok gak oleh metu ka omah mergo ning jero omah golek ganjaran ki penak, Pak. Sampeyan tak kei amalan sitok, ora usah ragat ganjarane gedhe. Dian nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput, kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah, lek ana umroh ragat 35 juta, haji 60 juta, antri 26 tahun. Tibane sampean ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Makna murate ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, kok nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput, kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umrah. Niki sama namanya ndak usah ragat ya, kula badhe pengajian teng lapangan Janti, hati-hati. Pundi ya astane? Cek seruput kaji. Ora angel. Sing lanang sesuk dipraktekne. Sing lanang arep budal ning kantor, tase cepakne, jakete cepakne, helme cepakne, tutne ku emperan. Moses teko emperan goyah tase, goyah helme, goyah jakete. Atos-atos ya, mboten sakit susu, Kediri sakniki dalane padet rame. Lampune dimpakne, mengke ditilang sakniki enten operasi. Heeh. Atos-atos lho ya, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Hei, rumangsamu wong sugih tok. Wong melarat yo padha ae. Sing lanang arep budal ngarit, sake karo arite cepakne, tutne ku emperan. Goyah sake, goyah arite, terus dipeseni. Atos-atos ki lek ngarit, wingi tak delok kok isine mboten sukethok kok campur semangka to ya. Samane jane ngarit wong bajing. Dosa lho ya ngoten niku sepurane katutan kok bendina. Ya wes, bahas itu kata baleni, atos-atos gak seneng aku ngomong. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep budal macul, pacule cepakne, tutne ku emperan. Goyah pacule, dipeseni, atos-atos ya lek macul. Nyapa? Wong sak Janti kok cerita terus jenengan kerep mindah galengan to ya? Jenenge sawah kok nyolot ombo kepacul kok sakmono mbane iki lho. Dosa ya sok ning akhirat dikempit sepurane, Dik, gak tak baleni. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Bu, wes engko dipraktekne, sampean kondur dhisik. Sing lanang durung teko, lawange ndang dibuka. Enten ana ning tengah lawang. Ketok sing lanang teko ndang disambut. Wahai suamiku, pundi ya astane? Bojomu mek menteleng. Langsung nyedeki kowe bar pengajian kok pekok. Pun muga-muga sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Pun ada 4 kebaikan yang menjadi tanda akan memperoleh kebaikan dunia wal akhirah. Siji duweni ati sing akeh syukure, nomor 2 duweni lisan sing akeh zikire, duweni pribadi sing akeh sabar, nomor 4 menjadi istri yang sholihah. Pun niki krana halal bihalal kula ikrarne Pak Bu, wong halal bihalal iki jane kudu matur kesalahane sing apik. Nggih. Sik, wong halal bihalal niki apik mara apa diparani? Wong badan iki apik mara apa diparani, Bu? Apik sing mara ki memulai kebaikan ganjarane luwih akeh. Dadi sampean nek saged mara, terutama sing nom-nom iki lek bodo ora usah buka lawang, nutup mlaku ngene sing tuwek-tuwek. Ganjarane luwih akeh mergo sampean memulai, sampean duwe kangelan. Dadi secara pahala luwih akeh. Akeh sing mara timbang sing diparani mergo duwe kangelan. Nomor 2 sampean secara ekonomi lek mara untung mergo jajan mutuh. Jajanmu kok jek akeh, aku tutup terus kok lho. Untung apa meneh anakmu cilik-cilik 3.
Dijak badan sedina oleh 200, tah telu oleh 6. Untung to oleh piro? Sedaya 600 Bu. Kene ibuke sing 300 lho kok menyuk men biaya administrasi. Lah sing hormat tamu tak peseni lek bodho lek hormat tamu siji dieling-eling. Aja nyuguhne jajan sing angel-angel. Napa enten Pak Lukman jajan sing angel enek napa namine kacang sembunyi. Kuwi mesakne tamune dadak goleki. Jadi jajane kacang terang-terangan dieling-eling. Yo jajanmu apa kacang sembunyi? Sembunyi ning ndi aku yang goleki ya urung temu. Sing nomor 2 lek milih toples, milih sing cangkeme amba. Aja cangkeme ciut nek cukup jajan ngincup ngene ketok lek cetil. Ya lek tamumu tangane gedhe lebokne diangkat katut sak lodonge. Sing nomor 3 milih lodong sing padang. Jajane didelok kon jaba ketok. Ora usah ngangge tupperware, kuwi regane larang ya apik, tapi jajane disawang kon jaba ra ketok. Engko lek tamumu cah cilik gampang kecewa. Ya krana jajane ra ketok, cah cilik ya buka, tutup. Le, aja dibuka tutup dimaem. Lah ndak heeh. Terus pisan maneh nomor 4 aja pisan-pisan nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik ya apa njaba karo jero ndak cocok, adahe kongguan isine rengginang. Kuwi lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Lek adahe kongguan isine ya kong. Lek adahe wafer isine ya enek kene jajan munafik iki enek. Munafik wong munafik iki lambene karo atine ra padha. Lambene muni ngalor, atine muni adahe kongguan isine kacang. Wah adahe wafer kok isine marning iki lho. Anak kula iki jan adahe cek ngguwi labu. Bah kula mundut wafer mundut tombo jadi lho bah kok marning kletaken aku. Bu, dieling-eling, lek hormat tamu lesehan monggo. Orang gawe meja monggo, ngangge karpet monggo, tapi aja sampai kejadian kayak ning Selopuro mejane keduren. Akhirnya terjadi salah paham. Mergo mejane dhuwur, tamune arep jukuk jajan kan dengongok ngene, karo sing di omah ditampani kok kesesa to, arep jukuk jajan kok kesesa kowe iki. Lah lek mbok atur ngono jajanmu ya utuh lah ngene kok. To ampani kok kesesa to. Kuwi mergo mejane keduren. Lek mejane cendhek kan enak. Wong njaluk ngapura niku kudune matur kesalahane. Aja mek ngene, "Yo, luputku ngapuranen." Heeh, padha-padha. Aja. Lek pancen duwe salah omongno ben ikhlasne tenan. Yo, luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Ngene lho yu genahe, pas aku rewang ke ngentit iwak 3 kilo. Layakno iwake ndak cukup. Ya wis ora apa-apa, tak halalne aja dibaleni. Heeh. Jadi kudu diatur nih. Tapi lek diatur nih timbul masalah baru, nggak usah. Bro, luputku ngapura dan podo-podo. Ngunai, ojo kok terus nih. Jadi gelut nih kok. Bro, luputku ngapura dan podo-podo. Ini le bro genai, bojomu kan hilang 3 dino kayak. Kayak tak gonang Blitar tak inap nih hotel. Cangkemmu malah jotosan toh. Bahkan enten dawuh. Ndi enak wong loro salaman kok mereka bertemu terus berjabatan tangan, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Artine wong jaluk ngapura ki lek ndelok redaksi hadis niki cukup salaman niku dosane wis di ngapura. Mula awake dhewe duwe tradisi yasinan tahlilan, duwe tradisi bar salat salaman itu asline tradisi halal bihalal. Jadi orang-orang sana mengatakan, wah wong NU ki halal bihalale mek sawal tok lho. Salah wong duwe yasinan, duwe jamaah, duwe manakipan, duwe sholawatan ki mesti salah. Sing paling terakhir kula ikrarne, Pak, Bu, sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan, nate maidu jenengan, mitnah panjenengan, nelokne panjenengan, dulur tangga kanca dalu menika jenengan halal nggih. Dalu menika jenengan ikhlas nggih. Dalu menika sedaya jenengan ngapura nggih. Panjenengan kersa ngapura dosane wong liya, dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge gelem ngapura dosane wong liya, mongko Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Dalu menika jenengan gelem ngapura dosane wong liya, insyaallah dalu menika Allah ngapura dosa kula kalih panjenengan. Inilah makna minal aidin wal faizin. Kita kembali karena wis di ngapura Allah,
kembali suci dan kita termasuk orang-orang yang faizin, wong sing beruntung, untung nang donya, untung nang akhirat, mergo awake dhewe Singapura kalih Allah Subhanahu wa taala. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawhisha ظهر من عبادة وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun hadir wonten ing majelis pengawasan halal bihalal menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya warga desa Margomulya ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon usul khusus panitia Pak Lurah menawi wonten atur kirang saking pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.